Panjenenganipun Bapak Adrianto SEMM. Mboten mugi-mugi sedaya ingkang hadir sehat lahir batin. Amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal bareng-bareng teng alun-alun Bojonegoro niki kanthi keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat serta salam mboten kesupen mugi kunjuk kaula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Niki mumpung wulane wulan Rajab, saderenge dimilai ngaji, monggo donga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadan ping telu, mantun niku mengke bablas maos selawat Jibril bareng-bareng. Monggo dalu niki wis urusan dunya ditinggal sik. Beberapa jam ini ke depan ditinggal sik, mikir utang tinggal sik, mikir bojone dia mengira kenek tinggal sik, mikir anake bulet tangga ngedoli kulkas ngedoli meja tinggal sik, anake tukang ngeslot tinggal sik, wis ngaji fokus nggih, pokoke kabeh dalu niki kudu bahagia, mulih nggawa ilmu manfaat nggawa ganjaran akeh. Amin Allahumma. Amin. Jadi donga Allahumma barik lana, pokok niki mengke mulai kok kene ditonton neh. Garangan-garangan rodok libur, ibu-ibu sing tukang getaki bojo rodok timpet. Kadang bojone obahe digetaki, pangkon mancing getaki, mancing getaki. Barang setruk ringan bingung. Lah, sing lanang-lanang sing tukang nyanyi, sing tukang ngolor kabel. Sing tukang nyanyi opo enek iki? Kadah, wonge teko. Lah, sing biasane nyanyi lagune mangku uler iki lah. Ning kutho kono, saning perapatan kono, enek ora kene? Wakeh ya. Lah iki disudo sik rejep-rejep bocah-bocah sing biasane ngombene ora kopi, ngombene cem-ceman iki yo dipreini sik, wis libur sik. Wis aku tak manut iki, manut wis nderek dawuh iki mari ngaji ning alun-alun tak tata tenan insyaallah. Nggih, mboten dangu jenengan bakal panen. Bakal panen.